Ah, Apa? kaos suwek kok dinggo. Mbok tuku. Ya ben iki lho, tak tukokno tisu oke. Kowe ganti nukokke aku. Tukoke kaos. Tak tukokno tisu 10 lho. Jenenge Santis mereke. Santis. Merek kok aneh-aneh Santis. Suwek dinggo kaya gembel. Tuku. Padake wong tipis ae. Ayo tukokke. Iki wis tak tukokno tisu, kowe ganti nukokke aku. Lah tisune piro regane? Iki 50.000. Lah kok larang tisune? Yo iya. Ya wis tak tukoke klambi 20.000 wae ya. Saringan teh yo, maksud 20.000 saringan teh. Wis, nak nu barter, nukoke aku tisu, tak tukoke kaos ning sing murah-murah wae lho. Yo.